Koko. Kang Mbok sabar, sare Kang Mbok, sare. Iki sapa sing nikum bondo saka mburi? Aku dono. Nggih. Lah kene kowe Swatama. Kene kowe. Nggih Kang Mbok. Kurang ajar ora. Kowe ngopo kok dadi bondo aku saka mburi? Ayo ngaku. Karepmu ngopo? Ayo wangsulan. Kowe ngopo kok dadi wangsul kok saka mburi? Kowe beda aku, ayo aku. Ayo omong, ngopo kowe? Kowe arep ngopo? Tunggal dene kae ulang-ulang adit to kowe. Kurang ajaran ora. Aku iki nampa dawuhing ratu, aku abot-abote mikul dhuwur marang para kawula.